wis ora kurang sekamu barang tegese bandaku mambrah-mambrah kawulaku pirang-pirang. Ananging ingsun durung rumangsa Nyakrawati mbau Dendapati. Satane mono aku kepengin gelar jajan ngrupak jajaning mungsuh. Lan kuciwane aku durung duweni bojo Patih Braja Semara. Lantalah. Lajeng kinten-kinten wanudya pundi ingkang nedya kula dodhok korinipun Sinuwun Prabu Yaksa Indra Darmawasesa. Jumandha aning negara Magadha. Putrane Prabu Citra Darma jenenge Dewi Citrawati. Gawang-gawang saya malelo ing pandulu dulung rega jroning atiku yen to ingsun urung kelakon sesandingan kelawan Dewi Citrawati Pati. Kersanipun dos pundi sinuwun mula kang saka iku Gretake Prawadya Bala sakcukupe saka madyaning negara Tawang Langit. Gret lamprit brokat kimpul waton lanang nyekel gawan mangkat tutna laku jantraku daya-daya prapta menyang negara Magadha. Yen to mengko Dewi Citrawati tak rembug sarana alus ora diwenehke dening Prabu Citra Darma.